Dandane wong tuku klambi milih sing biru. Sing dadi rondo cok bingung-bingung dene durung payu rabi.
sampeyan melok aku. Perkara sandang tangan ayo golek dhewe-dhewe. Wedang jahe digawe jamu prawan kene dadak lemu-lemu. Cula-culi dangdut kok ngerti gawe disku ketika mentet mendut rasane entuk aku nek delok sipe Joko Marisen olah pikire ngono ini tetep oleh koyo jadak ini siji karo nasi teranggan tak duwe duwe kan tau Olok mas koco kira suwe dalam pelonjo siji karo ronggone yumet tak duwe duwe ikine pancet ayu nyambut gawene kekolan pelem nek pelem kayu yungati yang kekolan apem anjani sing cocok wis tuwek apem yungati yang jantak dicarno gak payu sampi cemen suwe dipangan tekek namun semantan dibuang kula menerikan ngerti sekorang ya ampun suwe gak tau kepethuk karo awakmu. Alhamdulillah iki mah nyelak-nyelakno mulih eling-eling kepingin kepethuk ambek dulur Pakuda pajaran lah bahasa Jawa, bahasa Indonesia pakuda. Mau jenenge desa kok ganti sih. Kowe aja dipikir nemen-nemen. Kon gak kepethuk aku pirang tahun? Ya wis suwe kurang luwih ana 2 tahun. Iya, soalnya aku gak tau sapa kene, Mat. Nang endi kon? Aku mari transmigrasi. Kandhane kok transmigrasi. Kon endi ku? Transmigrasi teko ndi teko nggone kene Tretes. Tretes Bos. Jenenge transmigrasi teko luar Jawa. Ana Sumatera, ana Kalimantan, ana Sulawesi. Iya iku mang Sulawesi. Teko Kalimantan aku. Kalimantan. Nek ngene kono nyambut gawe apa awakmu? Lho ya apa jenenge transmigrasi? Nyambut gawe kene ambek kono siji. Aku kono memperluas pertanian. Tani. Tani. Ya ampun, Bos. Apa?
doi kene doi kono nyambut gawe tani. Nek tani lha apa ado teko Arek Kalimantan iki. Arek iki gak pengalaman. Tan yo daerah kene ambek kono seje met. Seje. Sejene apa? Tanahe macem-macem. Tanahe akeh sing tanah perawan. Lho. Wong tanah perawan bareng sih. Tanah iku macem loro kono, Mat. Apa? Ana tanah perawan, ana tanah rondo. Oh, nek enak nggone Jawa kene iki. Tanah Jawa kene bala-bali iku jenenge tanah rondo. Soale mergo bala-bali ditanduri. Oh. Iku tanah rondo. Tanah rondo. Ane kono tanah perawan. Tanah perawan. Tanah perawan. Durung tau ditanduri. Durung tau ditanduri. Alah, munggo nandur gondoriyo ketuta ketelo. Iya. Dincep-ncepno titik ngene wis metu, Mat. Tanah perawan iki. Iya. Seje karo tanah rondo ya. Rondo. Lah nek tanah rondo. Tanah rondo ya alah wis jelap-jelep punae wis gampang. Nah, cara ngramute barengan seje. Seje. Nek tanah rondo, Tanah rondo iku tanah sing wis bal-bal digarap wong. kaya termasuk suket-suket. Ah, sukete kewetel. Tandurane macem-macem kewetel-ketel. Tanah perawan ya. Nek tanah perawan sukete kewetel, Mat. Oh, durung tau ditanduri ya. Durung, carane garap ya seje-seje. Carane garap ya apa? Sadurunge dipacul, Heeh. dibabati dhisik. Sukete Iya, dibabati. babati. Babati karo apa iku? Silet. Wes, babati suket kok karo silet sih. Ndak babati ambek arit ambek apa ngono lho, Mat. Babati karo are. Babati ambek arit. Heeh, mari ngono. Terus dipiyak. Piyak. Heeh. Piyak. Piyak-piyak mari ngono nek wis sukete wis nyese. Nyese. Lah dipacul. Dipacul. Iya. Jru. Enak. Enak apane? Nek perawan aja alot. Alot ya. Alot lemahe. Nek rondo. Nek rondo alah jelap-jelep ngene ae, Mat. Enak enteng. Enteng. Rondo. Masih ambek rondo iku nek kok ambek rondo sih. Tanah rondo. Tanah rondo garap ambek nyengkur ngene wis mung kene ae wis. Iya wis kerep ditanduri malah. Iya. Lah nek nanduri nang ngene tanah perawan mari dipacul. Mari dipacul rada angel lah. Heeh. Iku dinjepno titik wis metu wisan. Metu. Metu. Metu apane, Bos? Woe. Woe ya. Woe lah metu apane? Metu woe. Metu woe. Iya. Lah iki awakmu kono omah iki. Lho, iki kan ono acara. Aku mulai ngene iki kan aku mengadakan penyuluhan. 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 Nyuluh apa? Nyuluh kodok. Penyuluhan ini kayak penerangan. Oh. Lah iki nggone pajaran iki kan ono petani Sukamulya. Sukamulya. Suka iku seneng, mulya iku ya apik. Beke lho. Kok beke ya sing pasti ngono sih. Kamulyan, kautaman. Heeh. Tak dodono carane soalnya kene kan pertaniane koyo ngene apike. Iya. Tak dodono carane nandur gak macem-macem. Memperbesar produksi pangan gak beras tok, tapi teko nggone ketelo termasuk gondoryo. Gondoryo kaspe iku ya. Kaspe. Kaspe iku umume kena digawe segala macam makanan ya. Macem-macem nek diparut, gelebunge kena digawe kanji. Kanji, Tapioka. Terus digawe tape. Gawe rondo royal. Rondo kono sing royal sih. Rondo royal rondo digondoli wong lho. Rondo royal iku tape sing digoreng iku jenenge rondo royal. Digoreng rondo royal. Iya. Oh, digodhog. Digodhog sembarang kali. Iku tak dodono carane amre produksi Indonesia iso dikirim nang luar negeri. Padha karo aku, Bos, nek ngono, Bos. Ala apa kon? Aku ya bagian penyuluhan, kan. Kon lu dudu pegawe apa-apa kok penyuluhan. Karo kon aku nang ngene PLKB. PLKB. Iya. Apa PLKB? Petugas lapangan keluarga berencana. Kon nang kono iku. Iya. Kon dimusuhi wong kon. Dimusuhi sapa? Kon tak kandhani bojoku tau melok nang nggonmu iku ya. Melok KB. Heeh. Apa? Apane? Awake kuru. Ya gara-gara iku ngombe capil iku. Kok capil, Bos? Pil. Ah, lah ya aku mau ngomong apa? Capil. Oh, keliru. Ngombe pil. Ngombe pil gak cocok. Mari ngono melok iku, melok suntik. Iya. Ya gak cocok. Malah Pasang spiral. wis pasang gigi.
Ya gak cocok malah aku dhewe teko nang nggone Bu Bidane. Iya bener. Bu, bojo kula niku lho kok mboten cocok kabeh sih. Heeh. Napa Patrobos awake kuru mawon. Lah nek bojo sampean mboten cocok sampean mawon sing melok kabeh. Iya bener. Lah wong kula lanang melok kabeh ana apa carane? Nek carane nek kate turu ambek bojo sampean gawe sarung. Lah iya. Ya apane bareng gawe sarung ya pancet dadi anakku sing nomor 3 iku. Sarung apa, Bos? Gak mesti tekan sarung plekat iko. Sarung ireng. Lho, dudu sarung iku. Lah sarung apa? Sarung KB. Sarung kabeh apa? Sarung KB. Teko karet iku. Iya. Kondom ah. Bos. Lah ya Iya itu jenenge kondom kondom iku sih. Iya. Wis tahu. Malah aku tak gawe kondom iku aku turu ambek bojoku aku gawe kondom iku. Masange. Macange jarine Bu Bidan. Ya, Lah carane engke jan pasang ngene jempolan. Ya. Heeh. Ya tetep ae met adake jempol aku kene ya. Bareng jempolan tak rapeti karo pancet dadi anak sing nomor 2 iku. Jempolan ndi? Jempolan kene sih. Dudu jempolan iki. Jempolan ndi? Jempolan tinisar iku lho. Tambah kon aku tambah durung-uring bojoku. Wis tahu kene kok dak jek meteng ae. Iya. Tak deke jempolan nisor tambah lunyu kon. Ya ampun. Terus Bos dudu jempolan iku, Bos. Jare jempolan iki gak oleh iku gak jempolan ndi? Sik tanganmu loro iku dirijine kabeh pira sih? Ha 10. Saiki kesan karo. Kesak. Rapet. Pepetno. Wis. Wis hitungan. 0 4 mo 6 tu 8 9 10 11 lho. Kok bali 11? Aku mah nggawa 10 iki, Met. Iya, lah. Hitungan maneh. Nah, templekno rapetno. 0 4 mo 6 tu 8 9 10 11. Kok 11 sih, Rek? Hitungan maneh teko pinggir. Jendekan. 0 4 mo. Iki dikatut masih ta iki? Sing 11 mang cite gak ono kukune. Mulane kok bali 11. Jempolan iku. Oh, ala jempolan iku ah. Iya. Mang ngomongno pentile laos ngono ae. Pentile laos. Seru aku. Ya jempolan iku. Wis tahu tak pasang jempolan iku yo an. Iya. Pancet dadi anakku sing nomor 3 iku. Lah kok iso? Bocor. Oh, cok sembrono ta. Oh, tak deke nggone meja sih. Heeh. Digawe duran anakku, digawe pelembungan. Wah iki apa? Mas digawe pelembungan dari konangan ibuke dibalekno maneh aku garune mari gawe pelembungan. Bocor met ya dadi nomor 3 iku aku. Ate ya gak sengaja pisan met iku met. Ya gara-gara udan winginane lho met. Apa? Ya aku lak manggono omah ciu ce. Iya. Manggono omah ciu tate omahku ya kaya ngono nek udan bocor. Heeh. Bareng banjir met. Aku turu ambek bojoku. Iya. Sing anakku nomor 2 ambek nomor 1. Heeh. Turu nggone tengah. Dipan sunsun. Iya. Bojoku ana nisor. Nisor. Awakmu? Aku ana ndukur. Dhuwur. Dipan ndukur iku aku. Iya, iya. Kamar mok cicik. Heeh. Bareng enak-enake turu met. Wingenane lak ana udan campur angin kaya. Udan terus ya. Udan terus kerutuk-kerutuk al bedhek. Cawor. Aku roto bawok. Dadi anak nomor 3 iku. Aku tibel nibani bojoku jeleb. Ayo. Kok cik titise. Lah mbok kok kebeneran. Pancene wong kabeh ku nek kapane diomongno sawangane kaya saru kaya purno. Tapi nyatane gak purno pancene ya kudu ngono. Ya tapi Mas gak apa-apa, Mas gak melok kabeh nek kaya aku nyukupi anakku kok. Nah, iki aku tugasku nang ngene kono iku, nang ngene PLKB termasuk nerangno KB gak terbatas wong wedok tok, masih wong lanang ono vasektomi, ono bima, macem-macem, ono spiral, steril, pil. Masih wong tani ya ngono gak sembrono. Mangkane timbangane kon ate nyambut gawe liya-liya melok aku tani. Ojo, melok dadi aku ae nang ngene kene. Wong sakmene kae akeh tanine ambek sing melok kabeh met. Lho lah wong wedok-wedok iki lho kabeh akeh sing melok kabeh. Iya tapi ngono ya akeh sing wong tani timbangane wong kabeh. Nah, saiki upamane nek rapat sing tertentu biasanya aku nang ngene balai desa. Nang ngene rumah sakit. Padha ae sing masih aku lak ngono balai desa, ngene balai pertemuan. Ngene lapangan. Saiki upamane nang ngene lapangan, saiki cepet-cepetan nekakno penonton ngono ya apa? Ayo kok nekakno penonton kono anu sing melok-melok iku ae. Ah iya. Iya gak apa-apa. Umpamane aku nang ngene kene.
Kon kabeh. Ya aku kabeh. Ya aku wong tani. Dulur-dulur, corongku tak adep mrono. Ah masih cara kuwi tak adep rono. Aku rapat. Aku ya rapat. Ngomongi wong-wong. Padha ae. Dumateng Bapak Ibu sedaya Monggo bapak-bapak. nderek kabeh. Saniki timbangane sampean nyambut gawe pabrik nggih kontrak. Nggih jasa sampean bentuk kali dadi kuli. Monggo nyambut gawe ngene desa kembali ke desa. Nyambut gawe dadi wong tani. Wong tani paling enak. Dadi sampean upamane paling punya bang. Kaya pasar sapi. Wong ngomong kok kemeriak. Lah padha rapate. Masih rapat yo gentenan. Oh ya gentenan ah. Ngomong kok royokan. Ya, dhisik ah. Lah kontaku. Awakmu dhisik ah. Kontaku. Awakmu. Aku ah. Iya. Sawangane. Wong perkara rapat ngono ae kok kapane royokan karo kancane. Ndadekno gegeran gak karo-karuan. Ya mesti. Aku ngono ya masih mengalah ya gak apa-apa, masih kari gak apa-apa aku. Ayo. Aku gak tau gegeran karo kanca kok. Mangkane ta lah. Heeh. Dhisik ah. Pancen awakmu senengmu dhisik, nek dhisik gak apa-apa. Lah iya. Engko nek kapan aku sing dhisik kok lara atimu. Lah iya sih. Enak terus. Dhisik ah. Jare kok kon dhisik kon ngoceh ae. Dhisik ngono. Aku ah. Arepmu. Bakon dhisik ban ndak. Gak weruh ya ketututan. Atase manggonmu kono ae. Mas aku lak iso nututi. Wong ro alamate lapo gopo-gopo. Ayo. Kon dhewe lambemu kecebret. Aku tak dhisik. Dhisik ah. Dumateng bapak utawi ibu-ibu ingkang panjenengan nderek kabeh menika mboten membatasi kelahiran, tapi ngatur kelahiran. Kemampuan sampean dicocokaken kali kekayaan sampean. Nek mampu duwe anak loro nggih loro mawon, nek mampune duwe anak papat nggih papat, mboten napa-napa mboten enten sing larang. Menawi ibu-ibu panjenengan sampun nderek dateng kabeh, menawi sampun bobot suwene 9 wulan 10 dina, niki bayi cepak lahir teng alam donya. Lah sampean rawuh mawon tengene puskesmas utawi klinik, mangke dipun periksa kalian Bu Bidan, dipun suntik biasane tunggu seprapat jam bayi terus lahir. Dene tunggu seprapat jam bayi dereng lahir, bayi langsung dipun Jebol. Jebol gandari ya kok. Jebol gandari niku macem-macem dulur. Carane macem-macem, enten lemah sing gamo, enten lemah sing atos. Nek jebole ngawur, akhire wohe kari nggene jero lemah. Mangkane carane jebol kudu hati-hati. Nek lemahe gamo campur pasir kari brul mawon. Lah nek lemahe atos kudu dikeduki titik. Nek lemah mun dikeduki kaspe mantun dijebol, lajeng kaspe lajeng dipun suntik. Kaspe kok disuntik? Kersane bayi niku sehat. Dene bayi niku tasih mboten sehat. Lah niku salah le ngramut utawi salah le ngopeni. Lah carane ngopeni bayi niku nek kapane esuk niku didusi banyu anget dicampur banyu adem, pun anget tok mungkin bayi mboten betah panase. Nek mantun dipun dusi dipun anduki, mantun dipun anduki langsung dipun onceki. Kaspe niku kudu dionceki sing bersih carane. Dadi nek sampean kajeng gawe tape, gawe napa mawon kaspe dionceki sing bersih, mantun dionceki bersih terus diumbah, mantun diumbah kaspe lajeng dipun salep. Kaspe kok disalep? Kersane bayi mboten kena penyakit kulit, sebab bayi niku nek kapane kekir mawon niku kena sawan kekir utawi penyakit kulit. Lah niku dipun salep. Menawi dipun salep dereng waras bayi langsung dipun ketok-ketok. Lah, sampean gondone nek mantun sampean noncai sampean umbah, niku nek carane masak kudu diketok-ketok dhisik, diketok cilik-cilik utawa didadosaken 3 mantun ngoten disigar. Nek empun rajin diumbah sing bersih, mantun diumbah bersih kaspe lajeng dipun kemuli celemut. Kaspe kemuli celemut. Kersane mboten masuk angin, tapi nek bayi nangis mawon sampean gendong. Nah niku termasuk bayi kena sawan kengkeng. Nek wong tua-tua biyen omonge nek kapane bayine nangis sampean jak metu nang latar sampean dudunu rembulan, kersane bayi saged meneng. Tapi nek bayi mboten purun meneng tajik nangis mawon, bayi langsung dipun godhog. Lah kaspe nek mantu sampean ketok-ketok nika, empun bersih sampean godhog utawa didang. Nek didang niku banyune mudhun menisa, nek digodhog campur, tapi rasane padha mawon. Lah nek kaspe mantun didang utawa mantun digodhog,
kaspe lajeng dipun Belajari numpak sepeda pancal. kaspe kok predaan. Sebab arek niku tambah suwe tambah gede, mboten tambah suwe tambah cilik malih, tambah suwe mesti tambah gede. Mumpun sampai tiba sampean tonton nek kapane belajar sepeda pancal. Tapi nek bayi niku lek numpak sepeda pancal terlalu banter langsung mawon dipun Rageni. Tape carane gawe tape kaspe niku mantun digodhog sampean rageni sing bersih. Lah mantun kono dikerkep. Lah engko wonten pinten dinten ngoten tape niku pun mateng sampean buka niku jenenge tape. Lah tape mantun sampean kono ngoten lajeng dipun beto teng rumah sakit. tape kono rumah sakit. Sebab niku lara nek mboten dipun beto teng rumah sakit, akhirnya bayi mboten dadi bayi tapi dadi mati, mboten karu-karuan. Lah dipun beto teng rumah sakit mangke bapak dokter sing meriksa bayi sampean supados bayi sampean sehat kembali. Tapi nek bayi dereng purun sehat langsung dipun goreng. Enak wis bayumu gorengen dhewe. Nang cuwilono ngarti iki ngono ya. kok ana bayi digoreng sih, Bos. Lah apa tapeku kon suntik. Lah kon tumono ana bayi dijebol. Ah pun jebol-jebol gandoria kok. Wong aku nyuntik-nyuntik bayi kok. Gak anjene kon sentimen ambek aku. Kon tumono ana bayi diketok-ketok. Wong ketok-ketok apane wong ketok anu kok ngetok gandoria kok ketok-ketok. Wis gak geger-geger nemen-nemen met. Aku nek kepethuk kon geger. Karena bom atom iki. Ngene kok bom atom sih. Ngomong sing enak lho kon lho. Tak ubek jaramu lho kon kok lho. Potongane wis merit kaya pelencung. Sing ganteng nak kon. Nah, sodok mari. Lah apa sih? Sodok ngono. Lah apa lho? Sodok pisan kon kok. Lah apa lho arep meneng ae kok. Lho sampean kon nantang kon. Sing nantang sapa sih? Lah kon nantang dhewe. Aku gak wani kon. Lho gawani ngene iki amet kancamu met. Mecicil sawangane kon. Saya mesti sapa? Aja geger aja geger. Aku gak wani ambek kon. Aku gak wani ambek kon. Gak wani mempeng niku. Ayo aku gak wani ambek kon. Gak wani mempeng. Wani tapi njunduk tak santap pisan kon kok. Sing wani ambek kon sapa sih? Tapi kan mesti mecicil. Aku gak wani ambek kon. Lho sampeyan gedene sampe ndelosor iku lho. Kok niku gak wani arek kok nguncalno. Aja geger. Oh niku lapo kon teko-teko kancamu kok jak geger. Lah kono sing marahi ngene iki. Gak takon dedek kancamu. Cokor kampane dicokor bajul. Ndi? Oh, dudu bajul ayang-ayangane liwon. Ayang-ayangane liwon kok niku. Nek aku gak kaya bajul, Dik. Kaya nyambe. Pantes. Bos. Kon ngocah mbek Slamet soal pertanian, soal KB. Iya. Tetep gak sukses. Kon lu programe gak ngerti. Kon carane ya gak ngerti. Le, jare sapa? Wong aku melok penyuluhan. Aku mari transmigrasi teko nggone luar Jawa. Ah masih kon melok transmigrasi gak ada carane. Carane lha apa? Apa gak sini-sini nek delok wong kon. Lha apa sini-sini? Wong kon gak cocok. Aja ngono met kon. Sing gak cocok kuwi sing sapa? Ya, Masih aku dhewe. ya iso. Wong aku dhewe penyuluhan. Le, macak kaya penyuluhan. Wong ngomong kaya wong nampen. Wong iki kan gayahe dhewe-dhewe. Lah nek ngene gak oleh. Terus karepmu ya apa? Mas aku ya kancamu, Bos. Mas aku ya kancamu, Mat. Masih aku lagi kancamu. Nyambut gawe mbok sing enak, mbok sing apik. Gak kaya kon ngono nyambut gawe. Lah Mas, rebut dhewe. lah sing salah malah ya kok. Oh, ngelu ndasku. Nyambut gawe iki nek gak diamati secara betul, nek gak diteliti temenan, gak iso sukses. Contohnya kaya aku iki nyambut gawe gak tani, gak penyuluhan, aku ternake sukses, Bos. Loh, ternak apa iku? Pernah apa kon iso sukses? Sing penting kan carane ya. Carane apa? Aku iku manuk puyuh. Wong manuk puyuh ae sukses teko ndi? Carane. Carane apa? Manuk puyuh tak iku sak wurane dadi sak bebek-bebek. Lho. Ya gak ngandel. Gak ngandel. Gak ngandel. Gak ngandel. Carane Carane apa? diadakan kawin silang. Kawin silang. Ya iya. Lah carane apa? Mbok manuk puyuh bapakne banyak.
Dikawin silang. Dikawin silang bareng ngendok sakmene, sak wulan sakmene anake. Oh iya. Puyuh Kon sampe gak kepengin ternak. Kon. Iku nak puyuh iku met. Iku nak puyuh. Nak puyuh. Liyane puyuh apa? Aku lho ngingu kelinci. 2 wulan sak wedhus-wedhus. Ya gak ngandel. Kelinci sak wedhus-wedhus. Kawin silang. Carane Mbok kelinci, bapakne gajah. terus anake Anake sakmene sak wedhus-wedhus kelincine. Nek ngono aku yo mikir-mikir temenan. Iso. Aku anakku lah sekolah wis dukur ah. Iya. Carane gak ternak kewan tapi produksi sing elektronik. Elektronik. Iya. Elektronik apa, Bos? Ya carane telepon umum dikaweno karo HP. Dadine fleksi. Belaran aku fleksi. Olehmu gak tayo. Lah kon napa wong kawin silang? Nyambut gawe sing temen. Ngene ae, Bos. Ayo nyambut gawe. Nyambut gawe iki supaya gak dirui wong, nyambute gawe titik tapi kayane setahun dipangan Nah, gantek. ndek sing kayane gede. Nyambut gawe titik, Setahun kayane dipangan gak entek. nyambut gawe sedina dipangan setahun gantek. Gantek. Kok gampang. Lah Apa apa? iki? Golek watu. Kok iso? Akerokotono setahun teh kon watu. Gak ngono. Lah apa ngerokote watu? Bos. Ayo apa nyambut gawe jailu kayane setahun dipangan gantek. Aja rame-rame. Apa? Ayo nyambut gawe begal. Masalah naudzubillah min dzalik. Begal. Apa? Won begal iku larangane negara, larangane Ah, agama. bener, Won. terobos iku lho. Ya aja begal nyambut gawe sing temen. Nyambut gawe apa? Wani merampok. Tambah nemen iku begal gak gelem merampok. Merampok lah wong akeh dijaluk terus terang ah. Wadah, omonganmu kok paling omongane wong Wis rusak wong ngene. loro ae. Wong loro gak Ya perlu kon akeh. melok. Ayo melok kon. Wis gak iso. Wis. Lah personile kudu telu. Ya sepurane nek kapane nyambut gawemu sing iku mang iku duduk nyambut gawe rek iku rek. Apa? Gawe siane liyan. Lah tapi bapakmu ben lak maling lho, Met. Bapakmu ben lak maling. Oh tak sodok delosor kon nduk. Kon gak melok temen kon. Gak melok. Wis nyambut gawe dhewe. Maling-malingo, begal-begalo, merampok-merampoko. Ya gak apa-apa. Pomon dorong. Ya wis gak apa-apa wis. Tapi nek kapane kecekel rasakno dhewe kon. Alah apa ya carane sih? Carane. Carane apa? Lho sadurunge awak dhewe begal njaluk nang kantor polisi dhisik sih. Njaluk surat keterangan. Njaluk surat keterangan. Larangannya aparat iku mungsuhe aparat, Bos. Lah kon kok hati-hati. Akon kok ngejak. Tapi sing penting kan hasilnya. Hajile ya. Won tapi aku gak tau begal-begal ngono lho, Won. Mending wae tak weruki. Kon buru ya? Iya weh. Tak cukup alat iku. Cukup alat. Nek liwen merampok ya pantes rek nganjen arek iku ketiri-tiri ya. Nek awak dhewe ya itu Kon ngomong apa kon? Sing enak kan ngomong, Bos. ngomong apa? Kon apa ngomong keteri-teri, Mang? Oh dublek arek iki Ya rek. kon ngomong apa? Kok iso ngomong ketiri? Liwon umpamane begal pantes ae. Soale arek iku durung tau kere. Sepurane iku. Kon durung tau kere sih. Sepurane. Lah ya desa iki to sih. Ya sepurane iki. Aku Napa? Ala apa kon ndungsel nggone pendile laos. Tak cukup nalate. Iya. Aduh rek. Cek tau begal. Kon kaya jetle. Iki alate, Dik. Oh alate. Ya iya. Acarane apa? Kon wis kepethuk wong gak oleh lemah. Langsung tegap. Sabun, majak. Lho, ngono. Ya iya. Sapa iku? Lah, Mbah. lho. Dipraktekne. Hah? Iya. Carane apa carane? Ya. Umpamane Umpamane aku wong liwat. wong liwat. Iya. Kaya aku bekale. Katenan direk wong rek. Kon begal ta wong ngantuk kon niku. Ayo Pawan. Majak. Ngono lho. Oh langsung dicegat. Ya iya. Kan ngomong. Hei. Madut. Katenan ndi kon? Niku kajeng teng Watu Agung. Nawati Agung. Nggih. Ya hati-hati rada petendalane. Oh. Kan iki begal kok ya masalah. Lah ya apa, Wan?
Mandek ngono lho. Mandek kowe lho. Ya tapi ndeken. Oh, Mandek ngono lho. mandek. Iya. Mandek. Lah, Oh iya. nggih kula, Pak. Sapa kon? Niku kula Liwon. Ate nanti? Kajenge teng Watu Agung Mantuk. Mantuk. Nggih. Terus aku lha apa iki? Ndodok pinggir kali. Lho lah ngesis. Kan iki begal, Bos. Lah terus apaan wonge? Aku iki pretelono. Oh dijaluk. Ya diagar-agari celoret iku lho. Cok goblok, lho. Iya. Lho, kon sing Sikon sik murokno aku. oh iya. Mandek. Hah. Lho kok ngono sih, Bos? Ayo mandek. Kan iki wedi. Ya wedi ya. Iya. Mandek. Wedi. Oke, rek iku. Jangan ngono, Bos, lho kan iku. Repot iki kokon wedi. Kare kokon wedi. Kan iku lho ngroyoh kepethuk aku iku. Diwedeni ngono. Ya iya. Ayo. Mandek. Bos. Bos untuk lele, Bos. Karo rame yo tadi gendruwo, Bos. Jare kokon medeni. Apa rek? Masalahku cek goblok kan, Bos. Kan iku wis ngroyoh lemes nek tak jang celurit iki, Bos. Ngroyoh kon iya. Iya. Adem rek. Loh, tak bacok kan kok. Ya wis, Ayo. ya wis. Nah, ya. Aku nyegat. Iya cegat. Tak enteni nduk wite gerombol. Pokoke nek geruduk-geruduk berarti aku tawuran. Loh, ojo sampe tawuran, bacok dhisik cek ditawur kon. Baca. Ya iya. Gak dosa aku. Oh, gak. Dosae teng mburi. Aku kok. Sapa sing tak cegat? Prauto cegaten. Ya menungso Bos besok kate celeng kon cegat. Menungso ngono lho. Kan iku muring-muringan ndelok dataran tinggi bae. Mas Presiden rumah sakit dhewe sing cegat iku menungso. Wong luar. Anjane kecil gak tau nyolong aku ya. Dikongkon nyolong. Kok mbediding aku nyekel. Begal, ana wong liwat, gak kena tak bacok tak gedhik. Gak gelem tak gedhik tak sudet. Begal kereng aku. Cek gak ditenger wong. Aku nek begal ketenger wong kampung, aku menjadi memalu. Wan, Apa? lampune kok peteng. Peteng apa? Padahal koyo ngene kok peteng iku lho wong awan lho kok peteng. Lampu gamanku ndi gak ketok lampune mati. Iki lampune gak mati. Lah apa? Matamu kan tutupi. Oh. Oh iya. Begal cek gak ketok wong. Hei! Lapo? Seketop. Petundang-petundung padane udun ape jebrot ae. Iya. Lapo kon niku? Aku malah lapor aku. Kon kok pinter temen kok eruh. Nek aku teko Kalimantan sugih dhuwit, modelmu petita-petiti. Bagus. Kon roh, apa jenenge tas iki? Duit. Piro? Garu. Kon katene nanti. Boleh. Aku teko Kalimantan, mari transmigrasi. Lah. Entuk dhuwit akeh. Sing Kon. kene dhuwit jagung, sing kene dhuwit pitik tengah sego pecel. Dhuwit jagung ambek dhuwit pitik gak tak campur. Aku wedi mundak dicucuki pitik. Hah. Gak. Lah lapo kon? Aku gak ngereken duit jagung ambek duit pitik. Sing penting kon liwat kene kon karo aku. Sapa kowe? Embo aku sapa, Mang? Aku begal. Walah begal. Begal. Begal potongane kayak tas kresek ngene. Anggitamu aku wedi ambek awakmu. Kono aja guyang-guyu kon.
Aku guyang-guyi guyon-guyon. Balik. Guyon-guyon. Pokoke dina niku ayo tekek tas. Gak entuk. Tas. Gak entuk. Gak entuk peweku dhewe niku nyambut gawe dhewe. Bacok. Tekek. Jemu aja meden-medeni Mas sampean niku. Ono aja macem-macem kon. Malah nyengitrek begal iki rek. Kok eruh nek wong nggo dhuwit mung kok eruh ngono. Hei. Arlonceng. Arlo jimati ngene lho. Arlonceng gak urus. Iki ngono rombengan. Aja iya. Ono jane mokal-mokal. Hah. Ngene kok jare mate. Mati ngono kok ya. Oh iya mate temen. Lah, jomongi kok ya. Ah, kere. Wes Mas, aku tak liwat Mas yo. Aku aja dipateni Mas, aku tak liwat Mas. Liwat. Liwat enggak apa-apa. Tolong. Hei! Tolong. Maling, tolong. Tak gede kon. Tolong. Loh, Cangkeme. Lho, Lek, lho ya pasukan iki. aku teko Kalimantan lho, Lek. Lho sik teko iki mandek kon. Riko tak bel kok gak sambung sih, Lek. HP ku tak dol. Lu alah. Piye kabare bebek piye? Hah? Kabare bebek pada seger waras. Ya, pendongamu waras nduk omah kan lapo kon iki mang. Aku kate mulai lek duwe akeh batin iku wedhus penuh apa tak sahur. Tibake. Duitku dibegal wong iki. Pancen kelakuan keri ari kon. Sapa iki? Ponakku iki. Lapakno kon mang. Aku apa dibaca, Lek? Bacok dhewe kan. Baca dhewe kuwalat kon. Ora ngajar iku begal gak ndelok-ndelok. Keponakku. Ya balekno tase kongkon minggat. Iku menepon aku dhewe. Mangga ngomong-ngomong. Ajar. Ajaren apa tak sudet kon? Ora ngajar iki. Oh, penggawane maling. Penggane maling. Aku tak mulai ya. Ya. Wis engko bebek tak ampirane. Ya, matur nuwun. Ya. Mripate bloloken karo kancane. Ponakku gelis gede tibake. Kon iki apa sih bos kan ndelok kon niku. Lah kon tak gelem ngomong. Kon sing begal kon. Kon niku. Kon sing begal tak dengkek. Iya. Aku cek ero carane. Kon dengkek ya piye deloken. Lah iya engko ero carane tak tirune. Iya. Nyambut gawe. Begal gak entos. Gak peduli wong apa ae tak bacok ngono ae. Aku kaya trobos ngawur. Mandek. Lho, fotokopiku kok kene. Fotokopi nyaimu kono ah. Ayo. Aduh. Kleru. Lah apa kon baca aku iku? Lah terus Lah terus lah apa? kon tak begal kon. Lho kon begal aku. Iya. Lu. Kore duwe. Hah? Kore deh. Aja kakek ngomong lho kon lho. Ya gak oleh. Kok tak baca lah mesti koyo talangi lho kon lho. Yo aku lak gak iso Tak ngomong. iris ayo. Aduh. Hei. Ya pan. Jangkrik iki. Jase coplok. Jase coplok. Entas tuku iki Aja Mas. kakek ngomong. Ayo. Ya. Coplok. Prasaku kaya aku. Kowejem iki. Blangkone coplok. Tas tuku iki. Ayo. Ngomong, Iya. ayo. Coplok iki. Coplok. Tolong! Loh, Man, Bos. Konan tak goloki kate tak jakne nggone toko lho, lah penama apa no kene? Nok kene Lah, ya kok- katene mole mari tuku jas wek blangkon iki Lah terus diapane? dibegal kok. Paman. Oh, fotokopiku kon iki. Kene. Ngawur kon Kono iku. tak baca dhewe kon. Endi dompetku? Banok kok. Ayo dompetku ndi? Sumpah gak dompet ngono mang. Ayo Kon balik dompetku. nang kawan. Iya bos. Kono aja sini-sini aku kon. Wong susuke jas. Gawe kok iso begal. Susuke jas wek blangkon jare kate dipek. Potonganmu kaya potong aku kon iku. Man, Iya. nek liwat kene sing ati-ati. Apa? Nek ate dicegat arek waran aku pamane trobos ngono lho. Ngono ya. Aku pamane trobos. kon begal sak enakmu dhewe ae. Potongane kaya kebo meteng. Ate begal wong. Syukur.
Apa aja tak ge ngono wae. Ati kon dipaman ngono iku, Bos. Kono aja sembrono. Won, balak-balik kok keliru ae, Won. Ya saiki ngene ae, Bos, supaya gak keliru, supaya gak keluargamu to gak keluargaku. Begal wong loro ae. Begal wong loro. Iya. Bagus. Ayo, kon sing kon ngarep ki mburi. Engko nek ketoke keluargamu berarti gak tak cegat. Iya. Nek keluargaku aja dicegat. Oh gak iya. Ya wis. Karuan ngono wis. Begal ae atik nyeje-nyeje. Kono marahi kok. Ora apa ya kon niku. Wah, Won. Cewek, Won. Stop. Panas duitmu. Lah napa sih wong dhuwit-dhuwit kula-kula itung mantun tanggapan. Rene. Kon arek wedok. Nggih napa sih? Bengi-bengi liwat tembong keluyurane jen. Ayo. Tak perkosa. Loh. Sama niku lho, kok jek merkosa sampean tok ta? Wong loro. Tambahi kaleng kas. Cek sekawan. Nenter. Duduk sundel bolong kae. Aku sing gak wani. Sama niku lho, guyon. Keras. Keras. Aku. Bos. Napa? Aku begal. Begal. Begal sing mandi Tigdaya. Ayo. Kon pilih barang tak pilih nyawa. Nek kon pilih barang berarti kon gelem tak perkosa. Tapi nek kon abot ambek awakmu duit kudu kon kene aku. Alah, mboten mawon ade begal kula mboten sakno. Aku niku lho mantun tanggapan. Are iki rek. Ya. Lah nggih mboten sakno kula. Are iki rek. Bos. Jenengmu sapa? Kula ta? Ririn Sagita. Ririn. Nggih, masalah. Ririn rek. Ada jewet-jewet. Ririn. Lah nggih, masalah rek. Ririn rek. Lah nggih lah sakno kula sih, mosok sampean kula jenenge sampean begal niku lho. Ririn. Gak. Rin. Ya. Hei. Aku gak mentolo. Sapa jenengmu, Mang? Kula Ririn Sagita. Gak takon Sagita aku. Ayo dekmu gorene. Lho, sampeyan iki jenenge begal kula saestu. Iya. Ayo gorene dekmu. Rek. Lu tak bacok kon. Aja ngejer. Aja wedi, gak apa-apa. Andene ku gedene aku cilik. Ayo niku lho wong kula niki jenenge dibacok. Kon kene tegak. Sing pundi sing sampean bacok? Sing pundi? Won nek bacok hati-hati won awas kena sing barang prono lho won. Lah nggih sing pundi? Piyak. Nek tengah lak sigar kula. Ya jelas. Bakon sigar bagak. Sing penting pokoke barangmu tak jaluk. Duit gorene. Namung sekedhik. Gak peduli dite, gak peduli akeh, sing penting ndandukno duit. Sampeyan tos kula tak balik teng lokasi pados sing kuwatang ken kula sokaken sampeyan. Lho arek cilik kon bijuki. Kon merono ucul kon. Tak bacok pisan kon. Aduh. Dorong. Dereng tani. Durung dibacok. Kon durung dibacok kok jerit-jerit ae. Ae tak bacok dhewe lho aku lho. Bos keliru. Langsung. Ae kon kene tagak. Pelarek. Kok cike sampean mboten sakaken kula niku lho. Kon dikate nyunat. Ayo, nek gak anu kon tak sunat lho. Lho, lah napa kula niki wong wedok kok sing disunat niku lho. Bacok. Ayo, duit. Ayo cepetan. Duit. Ya, gak apa-apa. Duit tok. Ayo, Kon kene tagak. Gak kakek ngomong. Kon kok oleh selangan duit sakmene kae. Niku wau dhuwit panjer kali benjing ben kula mantun tanggapan niki wau. Dadi apa kon? Kula ta. Ada tanggapan barang? Kula sinden. Sinden. Nggih. Hei.
Ya gak apa-apa. Iku buka maneh buka. Lho, torane nyotroten iki mboten enten napa-napane. Dibuka to. Gelem buka ta gak? Nggih. Hop. Lah kok nate nggo melek barang iki? Lah didamel rucat tibek menawi mantun dandan niku lho. Oh ya wis gak apa-apa wis. Tutupen gak foto iku aku. Gak foto aku wis tak tulisi kapok. Alah kapok barang. Alah pate nggo melek barang. Ditutup sing rapet. Nggih pun nggih kula tak wangsul nggih. Cek enake won tase jalun pisan. Jerone akeh perhiasane. Gorene. Tak kethok gelungamu lho. Ayo gelungamu tak kethok tak gawe bantal lho. Wah, rampok seloro. Bos, Masa ngoyo tas niki katut diwodot ngeten lho. Kon mangane jebak-jebak kono. gak sengaja, Bos. Kon berarti pelecehan lho, Won. Lah apa? Awak dhewe iki wis ngerampok kon ate jemok-jemok. Minggir. Bos, kok Kawan menjadi lawan lho, Won, kon, Won. kok tambah kok cewek lho. Kon njaluk bareng-bareng tapi aja nyandak nang ngono-ngono. Jane gak ndek bojo. Lah kon niku mang Ngelanggar pagar ayu. Ayo rene. Kon kate melayu kon. Ayo rene. Napa sih prampok kok sik seloro-selorone? Kon kok ate njempok ngene-ngene iki gak ilo goblok. Lah nggih. Ayo. Cek kurang ajare niku lho. Wis dhuwit kula dibeto, tas kula dibeto dadak niki diodot seret mriko. Diodot seret. Sampean mriki sampean odot pisan iki lho. Ya aja. Pedhot. Kak, wis perkara mas-masan aku gak njaluk. Wong atase mas-masan aku balekno ya engko tambah aku konangan anu sing duwe toko. ono surate ya. Ana surate. Lah apa wis mulya? Boleh nek boleh. Nggih nek kula niki jane mantuk mboten napa-napa lah, tapi kula niki rak gadah bojo ateng griya. Gak urus. Bakon duwe lho, gak bener aku ah. Apa? Duwe bojo kon mangkane nggodho jempok-jempok ngene. Nggih, tapi dikamen siri kalih Sukaca mriko lho lare ngimbang niku lho. Kon grem ambek kaca. Nggih. Belai kon. Lah napa sih? Arek iku gak situk loro kaca iku. Lho temen ae, nih, kon takani minggir rene, minggir. Ini ya. Bos, Kono aja ide-ide lho. Wong atase tangane kok gak iki, Mon. duduk tangane mang cucupe iku mang, Bos. Wong tangan kene kok gak iki. Sing sampean cangkem kepo mesnes tangan. Lah apa? Mriki lho, buah niki lho. Kono mang. Nggih. Muga-muga rek durung kedaluwarsa. Padane apa ae? Kula niki lak gadah bojo, nek dikamen siri tapi wong kula niki gadah bojo. Lah nek kene kula sanjangi, kula dugi, endi dhuwitmu? Dhuwitku diperampok. Lah nek mboten enten buktine lak kula mboten percaya bojo kula. Gak percaya urusanmu. Sing penting pokoke ngomong diperampok wong, dibegal. Lah nek kula dipegat, Ya tak goleki. Ya lembek pisan iki. ngeten lho nggih. Kula sampean pendhet yatra kula mboten napa-napa, tas kula sampean pendhet mboten napa-napa, tapi kula nek ditanda bukti bojo kula cek percaya. Enggak ya surat tak tanda tanganane. Mboten pun dipados surat kok iso. Lah ya apa? Nggih saniki ngeten lho. Celoret sampean kula betane mantuk, kula duduhane bojo kula nek temen-temen kula dibegal ngoten lho. Ngono ah? Ya. Nggih. Masuk akal ya. Ya gak apa-apa. Atase ngene kok. Minangka kanggo bukti iku. Niki landhep saestu ah. Apa kalian ndep lapo tak gawe mbacok wong iki. Tek wong papat iku. Niki pun mateni tiang pinten. Papat ponjol tugel. Kok tugel sih, Bos? Lah bayi kok apa, Pon? Warek cilik. Yang sekawan punjul tuk bayi. Berarti niki jangan ngantuk 6 niki. Lah apa kok akeh? Sing kalih niki. Sapa? Lah sampean wong loro. Lah apa aku gak ngawiti kok. Lapo. Mau balekno tagak duwike. Wis dibegal kok dibalekno. Iki landu temen goblok. Ayo mau balekno tagak duwike. Nek gak dibalekno. Menit ditelung dinani kon. Ya yang. Bon. Lapo arite mangkon balekno goblok. Tanda bukti lho, Bos. Ayo tanda bukti. Ya pepen wis, namulya. Tase, kongkon gawarene kancamu. Won tase balekno, Won. Iki won. Sling ngono, Won. Ayo. Pompong durung digaekno apem bojomu kok. Iya. Apeme bojoku kaya ngono. Koplok. Koploke copoten. Aja rek iki tak gawe nyambut gawe panas-panas. Bahkan nyambut gawe, bahkan mbambung tepot.
Kok kadare koplek kok. Wong goblok ayo pepen. Klambi. Ake, Wan klambimu. Koplokno kene. Koplokmu kon kok timbang tak ajar lho. Lambimu. Ketoke gedhe, isine banyu. Aku gak melok-melok. Aku terus kemiti kon kok blabar nok kene. Aku belum Ayo copoten klambimu. Iya. Aku gak melok-melok iki ngono lho, Mang. Aku wingi mbatok wong enem arek ora nek ngetokno otot. Til ngene mati kabeh wong enem. Copot. Aku gak melok-melok lho iki. Alah gak melok apa? Ketara meneh kerangsapan. Syukur kon. Syukur aku malah mau nyambut gawe kaya kon. Kate tak kongkon nyopot kaosmu wedine ketok kadasmu sing sakmono kae iku. Duduk kadas, blinjo tak templekno. Ayo, rene kae. Apa gak melok-melok kok? Rene, Gak melok-melok kok. krungu ya apa? Mau dikongkon rene gak melok-melok. Tak kipatno kon kok. Wah. Mangan matan nang gone Taman Safari kono kon kok. Iki gak turunane buta terong kamu. Kambimu copoten. Iya. Kudu mangan wong ae aku ngene iki. Wah, kon masuk anginan ngono lho, Bu. Aku gampang masuk angin rek. Masuk angin apa kene? Kon kok palikir rin padahal kon anjene iki ben umum gaene mateni kancamu. Lah apa? Si kurang ajare. Kok kene kon kok meneng ae rin. Iku HP nek nomere ta gak? Kano HP-ne copoten. Jukuen HP ku. kano pulsae. Bah, ana pulsae. Kasing tok waran ngono. Walah bos, gak nduloni omongmu. Iki HP apa iki? Wadahe tok. Casing tok. Lumayan 55.000 payu. Lho. Sapan aja. Arek iki atok Gragas. Kaos kotang iki nek 3.000 payu iki. Bojoku gak tau salen kaos kotang. Copot kaos kotang. Aku masuk angin. Bahkon masuk barat, bahkon masuk lesus. Copot. Ana aku guru ngono lho. Awakku kuru. Bahkon kuru, bahkon besungi. Aku- Ayo copot. Aku watuk. Njung. Njung. Longgo getihmu lho. Gawe pengaman. Gawe pengaman. Sorry. Ayo, Ah, maju. peres. Masan aku kok weden-weden ngene gak wedi. Hah? Celonomu. Ayo copoten. Le. Iya. Copot. Ojo ade celana apa aku gak rangkepan. Bos. Kade celana ya. Alah, Wan, telan lintipen. Sangar. Sangar ya. Sangar mari tak dandakno. Kok serem ngono, Bos? So. copoten. Mau copot ae gak? Iya. Aja ndelok. Kon kok paling jahat ngono Rin. Training iku jane nek 6.000 ngono ya payu lho, Rek. Kon gak wani nyopot trainingmu? Gak. Copoten. Aduh! Ya apa? Serem ah. Kon dadakno nang endi kok cek kurang ajar iku? Tak dandakno nang Bali mari tak ukirno. Ngocok ketok. Mau dadakno nang Bali anggitmu aku takok iku ta. Lah apa? Pantes kon gaene diuber-uber Mas Jun. Lah apa? Ngeroyokan. Iko sapa iko, Rek? Iko lho. Oh. Apa, Bos? Oh, anu Jun Batu. Selamat ngene. Bos. Lho lah kok kaya rambutan Aceh. Peres. Masalah ponakku iso jabang bayi. Ponakan. Mas aku garapen arek telu Mas. Gendeng gak kon niku? Aku garapen ya aku perkosa. Kan iki lho dadi apa kan iki? Kurang ajar re, ati jempol-jempol ngene. Kon jempol-jempol miam ya. Ya ampun rek ngene kok ya gak ngesakno arek iki. Sakno. Ya ngono kok tak tambah 5.000. Bos,
Timbangane awakmu mirang-mirangno aku pamanmu. Ayo nak tagon tukang las tak lasno. Dilakno iku gara-gara melok liwon iku. Mamula nek wong kakean pola nyambut gawe nek gak halal ya ngene iki. Suatu saat kamu jaya, tapi suatu saat kamu pasti akan mendapatkan kaya ngene iki penderitaan sing kaya ngene iki. Kon roh, lemang mari begal arek wedok. Arek wedok, Mat. Arek wedok iku bojoku. Bojoku. Sepurane mes karone bojomu. Lah bojomu biyen pas aku cilik ngono saiki karone sakmono gedene. Saiki nyinden bojone Slamet iku. Mamula bos wong ku ndelok-ndelok. Iya nek kono bojone kanca ngene iki, kon sepuro. Terus saumpamane sing mbok godha sing mbok begal, terus mah bojone tentara. Wonge gak kenekan, langsung kok bedhe dor. Mate. Iku nek bojone tentara. Nanti tak pasangno pancene wong sadurunge mang aku dijak begal karo Trubus. Wah elek atine Slamet yo. Perbuatan sing kaya ngene iki sing wis ya wis, sing durung ayo hati-hati aja dibaleni meneh. Ya wis sepurane. Mundak nyontoni arek cilik-cilik. Anek ya wis sepurane tut aku mang disake kepepet dijak Nyambut liwon. gawe elek-elek gak masalah pokoke halal ngono lho. Gawe sing halal. Ojo gampang terprovokasi karo kanca-kanca sing gak bener ngono iku. Sepurane man. Nyambut gawe halal kena kanggo sang ibadah ngingoni anak bojo.